Wedi kula asline, wedi kalah derajat, wedi kalah sugih. Lho nggih akhire kula ngedalaken titik-titik sing cedhek kalih kula paringi amalan khusus. Ngoten, lek ancene menungso kula pun terdidik untuk niku, tapi kula perang kali awak kula piyambak nggih niku wau. Aja dikena kabeh Mas ilmu sampean golek soro sing duwe anak, duwe omah ngene. Golek donya sik. Lho niku enten didikan teng lebet awak kula. Tapi setelah kula biaraken, kula culaken wong kula niku waktu tendur loteng, Mas Herman Koltiam tendur loteng mriku, kula enten ngisor menderita kula perang kali awak kula ki ambek. Nggih bab niki. Akhire kula sampean tetep kula sampeaken. Tapi nggih pedhot-pedhot ilat niki wau. Alhamdulillah mboten lami. Kula salat niku nggih kalian wiritan medal dugi mriki. Sampaikanlah walaupun satu ayat ngoten. Lah niku akhire kula culaken sampai nggih ngeten iki alhamdulillah sesek kula nggih ical. Kula gadahi penyakit pirang-pirang taun. Ical ki mbok mboten krasa. Ini dereng ical. Napa durung mah? Dereng. Durung. Dereng bisa. Wonten obat semprote tasik kata ya. Sik gowo aku obat semprot itu. Sampeyan Kolhiam iku aku sik ngesak iku. Setelah wiritan napa nggih kados wingi niku. Singen pun diparingi ten Siratul Mustaqim tapi mboten diparingi bab ruwih. Ruwih niku napa sak wujude napa mboten niku mboten. Kait Mas Herman wingi niku tanglet. Nggih angsale kula ten ngarepe lawang mboten saged tilem klosot-klosot ngoten niku kali nyekel tasbih ngeten. Gimana langsung asal diparingi ternyata sing kalian ruwih niku Rasul lan Nabi. Ambil sing berusaha mau. Iya, sing umum. Sing umum sing berusaha. Lek sing wali kan iku, lah sing wong umum sing berusaha. Golek-golek. Iya. Niku ternyata diparingi sak rune. Lah sing mboten lugur nggih kula, wong niku lho perwujudan kula sedanten. Mergo kula sing diparingi pengalaman. Lek mangke panjenengan piyambak diparingi pengalaman nggih panjenengan piyambak. Jadi masih iku gak ro ya. Gak betul merah. Malah lho. Wong aku mulai biyen lho, Mas. Sama nih jelas no. Kok kayak kuliah sih, omong enggak kuliah. Ya gak ngerti Mas, sama takon malah lho aku. Biyen cok mesti anu iku. Aku sik kasmaran masih lu boleh masih lupa. Mas Herman